pagi, Nduk. Selamat pagi, Pak Bayu. Nggih, sehat ta, Nduk? Alhamdulillah pangestunipun. Nggih, saiki wis kelas pira? Kelas kalih SMP, Pak. Kelas 2 SMP. SMP pundi? SMP Gayam. SMP Gayam. Alhamdulillah ya kudu disebutke bapak ibune nek guru nek mireng ben bangga. Iki seneng paling gak iki ngene iki ben duwe anak dadi presiden hebat. Loro SMP wis wani nyinden ora kaya anakmu kuwi. Nyapa? Kelas loro wis meteng iki lho. Sini-sini wong lho. Kowe aja ngenyek tak tau apuk lho. Menjatuhkan harga diriku lho kene-kene. Nyek piye? Sapa sing ngomong anakku meteng? Aku Kok gelas nglairke lho. Malah bangga wis bathri ya, Bu. Wah, malah metu kok yo. Ayo. Ayo, Nduk cerita. Heeh. Jawab. Kapan nglairke, Nduk? Piye to iki? Kalau Kok kabare? kok latah lho. Iku lho nembang. kowe omongmu sesuai bledro BAP ninggal weling kowe. Oh, lunggal kuling. Anu arep nembang apa? Nembang apa, Nduk? Panggur Semarangan nggih, Pak. Wah. Iya. Weh, la iki. Iki gamelane pedhit lho ya. Nek ketoke nek Pangkur Semarangan ora nyandak. Apa mbok Sesuk pas Mas Bayu rene ben gawa gamelan Rembang apa Patinan. Lah ngapa? Ben rondo ndek, Pak. Oh iya. Semarangnya dhuwur. Heeh. Rembang Pati kan rondo ndek ya. Larase gede ya. Larase gede. Ayo, iki nyoba kelas 2 SMP iki lho. Iya. Pangkur Semarangan. Monggo, iki kudu hati-hati lho iki. Hati-hati. Monggo, kudu konsentrasi penuh. Ya, Mas Lindro sing bagus dhewe karo TB sing elek dhewe aja diganggu. Wis apa-apa. Isen-isen donya ana padang, ana peteng, ana elek, ana bagus. Nek Mas Bayu iki ketok ganteng, iki ketulung karo aku. lah kok iso ketulung karo kowe? Mergo aku elek. Oh iya. Dadi nek aku ganteng, Mas Bayu sing elek. Ketulung. Jadi jenengan matur suwun lho kemangkale kula. Ora ketang 50 iki cuma metu lah. Oh iya. Nyo. Ora mung 50, 100. Ah. Iki didum ora? Ora didum. Ora didum iki. Ora dikira iki. Ora didum. Ngaten lho, sedep-sedep sedatoh. La insar apa judul la insar? La insar madi ngopo arep? Kulo makrof. Kulo sedekah niku. Ya. Kulo makrofin sedakoti. Nah, iki lho. Heeh. Ku rasa didum. 100 kuwi kekno Jenita tok rasa didum karo sapa-sapa. Kekno Jenita tok. Weh. Nyai Prabu. Nyai Prabu. Wonten menapa Kokoh Rabuk? Kok manis mentembungmu? Pun Kakang Ndorowati rumangsa bungah atine panjenengan paring arta 100 jebul ki titip ya. Kowe iki Pak Paket, Be. Pak Paket COD. Ngelunge karek ngelungke ngopo to? Aku ora ngakon ngedum, lungno ijen wis 100 rasa didum. Jenita tok. Ora krungu to aku. Tuwek budek dia. Toko Yayi Sami Haji. Jane. Oh, sudah kan ketoprak umur. Ayo. Yuk. Mingkar mingkur rengu kara Apa lho, Be? Konsentrasi, Be. Ra entuk 100 ra pathek dasar dhewe. Pak Kapolsek lho. Enek Pak Kapolsek. Pak Polisi. Kowe ngajari elek pekat ya oleh. Ayo. Ya polisine jak main. Kowe aja ngajari elek pekat. Meneng lambune dibungkem. Ayo. Akarana Meneno. karanan marti Yo. Aja diganggu, iki bagian nggon gawat iki. Iki, Nduk. Ana. Yo. Ganggu nyapa to? Oh, sik to. Bikin gawat niki lho kaya Ketuane. contone kaya pinter-pinter. Iya. Kuwi ketuane Nek 100 titip
kowe udah jak nyontoni berenge nyapo. Kowe iki ketuane grup iki, Be. Lah ketua. Nyo 100. Alah paling kok kene sapa? Ora. Ning YouTube lu wis tau. Ora. Tak 100 nyo. Wis ora. Manut Aku ora. Ora ngapusi. Ora. Sumpah. Ora, aku ora titip. Nduk Jenita, kita alung ke awakmu dhewe. Aku ora titip sapa-sapa. Ya. Aku ora titip. Aku ora titip kowe. Sampeyan urusane nyeluk aku iki opo? Didone. Lah kowe mune aku ora titip. Mosok ngenteni dhuwit 100 sing nggih seksi. Ketua yo bebas to, Be. Ayo lanjut. Sesuk anakku tak jak ning panggunge Pak Anom tak nyanyi gambir sawit. Tenang. Sawit kok gambar sawit. Lah yo sawite sawit. Ya. Nang nduk konsentrasi, Nduk. Aja dik 100 wis dipikir. Yo, kurang sithik. Yo. Ayo sithik meneh. Ayo. Nduk sitingas ketok rambute wis ayo. Sik, aja diganggu. Alhamdulillah, elok tenan. Jan jos tenan. Ya, Nduk, iki tak tambahi, iki didum. Nah, kene. Nggih. Sing 100 dienggo Jenita, sing 50 dienggo Mas Lendru. Nah, ya. Melok grup iki lho, Be, ketuane lomo, Be. Lanjut. Ayo. Lomo apa kaya ketua riok gosong kowe. Sinu karta mrih kerata-rata pakartining ngelmu Neno. Ya. kang tumrap ning tanah Jawa Nano. Yuk. agama ageming aji Yo, arep tok teruske lagu napa langgame, Nduk?